Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2 Erika dan Rudy. Salam burung dijawab terus tak lanjut ya. Apa lagi pembukaan biye? Ya alhamdulillah ndek mau. Aku pas turu iki. Pas turu yo. Malah ono time Mbak Indah. Tim Sriwi Kutil. Terima kasih banyak nggih wis nganu ngeterke amanah buat tim Sriwi Kutil. Jauh-jauh dari Cepu sampai Bojonegoro wis panas-panas ngene iki poso-poso. Terima Terus kasih. tekan kene. Terima kasih banyak ya. Kim Gongko yo kok perjalanan dari sini ke rumah lancar pokoknya aja sampai enak dengan apa-apa ya. Masih banyak pokoknya. Tuh. Iki punya. Ini kok kasih dari Mbak Indah ini Pak. Kayak ini. Mau titipi tim Sriwi Kutil. Walah. Terima kasih. Panganan tok ini masyaallah. Enak-enak ini. Nanti mau roti kayak apa jaminan apa sih ini. Malah Rene nggo jaminan. Cuma kok yo ora tak buka nunggu tim Sriwi Kutil. Ini kayak yo aku masak sambil potong Mbak Indah ini enak kawan-kawan. Makasih banyak Mbak Indah. Sama tadi dikasih itu loh pemirsa. Iki. Baju kan. Iki pemirsa. Mak yo kaget dik mau turu kok. Kaget ya. Apa iki apa? Ora poso tak mangan kan. Ada. Itu ora poso kae. Ada pangan dikek dulu pangan ora poso. Aku ora punya. Berarti ora Kok poso. kok dik, mak dik. Dadi mama. Ora pangan poso betul. Latihan ini 3 setar. Terima kasih Mbak Sopo mau dik. Cece. Mbak Cece terima kasih. Dapat buat adik Rea. Buat bodo-bodo. Ya nek ludunge dik. Nek kudunge nek sepatune lucu. Aku kepikiran apa tak tumbaske adik Rea baju lebaran. Alhamdulillah dapat iki dari nasabah Lek Games. Kasih pemirsa jadi wis gak sudah beli. Nasabah Mbak Indah. Nasabah Lek Games Mbak Indah Mas Dimas. Iya. Karek nganggo nol ora sudah tuku aku. Terima kasih banyak. Sampai rong setel ngene. Tiga. Selesai setar sing biyen. Cengklekan. Bisa lebaran. Itu Baju seksi iki. Oh sing dua iki sing enek kerudunge dik. Iya, yang sing dua ada kerudung ada sepatu. Ini beda warna. Yang satu lagi tank Topan satu ini. Daerah bubuk pemirsa ini. Sudah pada pulang ki mau tim Sriwi Kutil. Iya. Mbak Tiga ora Mbak Tiga. Tapi yo wis padha jengkar yo piye penyapa yo tak ben ngono. Sing penting gak melok nemoni ngono tok. Iya. Wis padha jengkar dhewe yo wis lah. Iya wis. Gak mau Dari sendal. Pangan wes. ya. Engko yo kaya. Terima Hargai di bulan puasa. Terima kasih Mbak Indah yo. Udah ya. Yo ngerti ae ini. Ya piye ora poso tak gawekno jajan sing Yang cara untuk makanan basah tadi di Jawa. Ngerti nek bumil iku butuh camil-camilan yo digawakno jajanan ki Mbak Indah iki pengertian banget. Oh, alah Mbak. anu dadi kena Kak. Gak poso, bayi ra ngarah poso. lagi anaknya tidak poso yang Sopo? Oh Anggi. Umur pira Cesa 6 bulan ya? Nah urung tahun mulai. Pasane gak poso saking bojone Pak Yai ngono ya anu. Tahun urung ngarah poso.
Bojone Pak ya nek anake ra kuat. Anake kuat yo Anak ra kuat tetep koyo dan anake ra kuat yo ora poso. Bajine dijak poso. Kuat oke. Bojone gak kayak lemari kono apa tak suci sih. Disimpan buat hari raya doang. Taruh lemari dulu. 8 hari lagi. Ini tak anakno malah sampean pegel. Rasa dulu. Bagusan lemar nih. Misal. Kamisan. Dia lemar nih wis bek. hadiah nih. Hadiah Ya Pak dur-dur besok-besok nasi kok terus. kayak gini sih pemirsa ya. Shopping bareng kowe ngono lho. Suci. Lah piye tak anu kowe, amati engko ndak aku kaya anu tak pernah ngerti buku nang iki ora Sabune dahar. Gak, iki sabune nang nomor 2. Iki lho sik enek sitok ning isor. besar gak dhuwur pisan le. Ndi? Lah gune ngisor tengahmu sabun deh ya to. Tak anu kok ndak ukuran duwe sabun nang. Mambu sabun ora apa-apa gitu mbah. Kayak ngarep sih. Diumbah iki kayak sabun. Dia tak kayak jalure ketua. Golek wong liya mawon ngoten nggih. Ora Kok tak ora nak desa kene lho mbah nak desa kono-kono gak ngerti aku. Nek desa Jenegara kene dipek perhitungane ngono kuwi. Butuh hitungan Dua ngoten ping niku. telu gak Soalnya kadang entuk. kene gak ngerti nggih judulnya, ketemune, senenge sapa kan gak ngerti. Orang jatuh cinta tidak bisa di Cinta nek anu telu kuwi ya gak entuk-entuk tenan njowo kene. Nak Jawa dudu Jenegara ya mbah gak ngerti ya. Nak kene ora entuk tenan anake. tenangsang nggih. Tenangsang. Iku lho Mas mboten napa-napa. Pontong Riki mawon. Ketok mboten anu. Ketok. Niki mbak-mbak Aku nikah sama Mas Abdi juga akhir hubungannya Mbak ya. Ada hubungan. Apa ya mak kayak Mas sing madhep omah Baru. Mbak. Ada mama ya. Bapak jenenge sing padha apa wong tuwa? Gelet desa, gelet wong tua ya. Aku jujur kuwi rae lagi melok bendah. Enek gelet desa. Sumpah. Enek gelet jeneng wong tua. Padha-padha. Ngarepe cara mono jenenge Pak Emka, ngarepe Pangar kono Kak. Kak. Posyanti temok padha. Kipli ora oleh. Iki untuk kipli. Ayo padha Terus berarti. desane pamane gaya mambek getas. Ya, tidak oleh. Kiki gak oleh pokoke Mbak kamane boleh di. Yes, Mbak sampe tadi apik Mbak iku kemana? Apik kene. Aku sak Sing itu ge Pak Mak Wedi. Pak D. Mak Wedin. Sing itu. Kita ya apik gak desa, alhamdulillah. nggih desa terus wong tua. Wong tuwa cute ya ora anu kok. Iya. Terus napa meneh Bu? Menawa dia itu. Weton nggih, ning pasti weton. Pertama weton sih. Tapi nek olah adoh terusan wis seneng ngene iki kan ya di grambyang. Kok nek kadung seneng kan emak kok adoh kan kok wis kadung seneng kok dipisahno kok anu. Ya grambyange ya wis diapekno ngono ae. Kan saiki nggih. Wong pepekane kan kok Gawean wong tua ya gaweane ya nek wong tuwa enek sarate. ya sarate nek pepekan dalan sarate wis dibuang ngono. Nggih. Iki anu Mbak kulite kapan? Kene ya, kene yuk buka kok kene. Syuting Pintu. ready dulu. Sudah apa wis nanya sih. Ora usah. Lurus. Nah. Ngene sikine ning pokonge geger, pokong geger ngene. Nah, gegere pokoke penting di sanggo. Disanggo. Sirah iki pas nang tengkukem kene. Wis apik wis sregep kok Dik. Wis apik. Tak ding tak ding. Mbak, ya Allah Mbak. Belum kata ketularan. Enggak ketularan piye ya? Kabeh yo ketularan. Ketularan. Tapi yo rapi sih. Sok anu cucuk bayi sik Mbak. Enggak bareng enggak. Cantik. Ya Allah, ini yang bekannya lucu Mbak nembus. Kira coba kewer-kewer no. Conggolnya lho. Iki nah, rapat ben lucu ngewer-ngewer banget. Ya Allah Mbak. Tak konten gak apa, Mbak? Kae dene kono. Neng guri.
anu apa sakian iki Mbak. Iki kok kontane nek semongko panen. Tuku Mboten tumbas. wong mider. Wong mider. Oh, tak kira panen semongko apa. Mbak Tita cilik-cilik. Cilik-cilik kan ya Alex. Kebun ngoten ketik ya. Keliling. Jeruk. Jeruk purun. Anak jeruk guys ning kene mari nanti kita Nanti Pak Mak mau tukang ora lah kok. sing pinter bahasa ya sing gede. Aku ambek Mas gede seneng jenenganku. Iya. Ibu tukang ora tapi contohnya pripun boleh untuk mboten. Dia nak nama dia nyentak enom, makmu nggone ning jero kok. Nek aku Sini, nyamuk Mas. di saat itu Mbak ciri-cirinya itu kalau tua yang bagian bawah itu kok mandul. Oh, cekung. Sing kentang namanya apa? Aman dong Mbak, itu apa? Apa? Mari kita ingat kekayaan di sana. Kayaknya jeruk tok ta. Ayo. Ayo, nggih. Ayo, Dek. Alhamdulillah Dek ya jalani time. Ya, apa? Iya. Dek mau aku tur pemirsa, teko gak ngerti aku iki. Kalau ngejar waktu, ngejar gawean mulai itu siji nyaruke nggih karena perjalanan ya lumayan. Jadi kalau ngapunten sangat nek kalau langsung cepet-cepetan mantuk pamit nggih Mbak Rika, Mas Suci, Bu. Kula ajeng pamitan langsung kula matur suwun sanget malah dibutoni Bu kula matur suwun sanget nggih. Kalau malah mriki ya Allah benerane apa-apa manjalan. Boten suwi mriki nyote anu kula matur suwun ngapunten sanget nggih. Kula tak pamit nggih Bu nggih. Monggo dadah Dik cantik. Ya Allah sehat-sehat ya Nduk. Pinter. Mbak kula tak pamit nggih matur suwun sama nggih. Sehat-sehat selalu nggih Mas Sudi matur suwun sanget. Pokoknya sehat-sehat sedanten. Bu. Nanti nak liwat kene mampir kene ra apa-apa. Nggih. Liwat. Nggih, mare lewate nggih. Mriko terus Ibu kok. Ora kita rono ning gayam ning anu. Nggih, Ya, dalane wis roh kene nggih. Kula pun apal kok. Nek nganu nggih. Pokoke anggere nek anunan nggih mampir. Mampir apa-apa. Matur suwun sanget nggih Bu, sehat selalu. Monggo sedanten kula pamit nggih. Matur suwun sanget Mbak. Nggih. Salam cepet Mbak. Nggih, siap kula sampaikan sebelah traisa. Geblok apa Mbak? Matur suwun sanget. Oh, ya Allah buka kayak anu pintu kok Mas Suci guys. Ya Allah digawakno guys. Punya kula bagine Mbak mesti. Ya, Mas Sudi matur suwun nggih, Mbak, monggo. Matur suwun sanget, Bu, monggo nggih. Nggih, Amit. Suwun nggih. Nggih, pesik nyala niki. Nggih. Gila, pemirsa. Alhamdulillah. Mbak Jess hati-hati. Nggih, matur suwun nggih Mas Rudi. Nggih. Bu, matur suwun sanget nggih. Hah? Teh Mas, sampun, sampun. Oh. Nggih.
Rene langsung lewati popo, langsung ngekei popo. Ampun, kula malah diparingi, Bu. Are you ready teman-teman untuk masuk ke mobil? Masuk kabeh, Mbak Jessica pelan-pelan loh Mbak ya. Pelan-pelan ya. Makasih Mbak Nika. Ya, iya makasih. Salam. Ya, Nggih. pelan-pelan aja. Alhamdulillah, Dik.